Wong kok ngene kok dibanding-banding ke saing-saing ke yo mesti kalah. Ta oh ya oh aku yo ora mampu wong aku mencintai. Bedo yang dibandingke ora ono sing tak pamerke aku ra iso yen kon gawe-gawe jujur sa ono ne wis rencani tekan semene nanging kabeh ora ono artine ra ono ajine wong kok ngene kok dibanding-bandingke saing-saing sudah terpenuhi pada kesempatan.